ambe aku yaiku kaseno CK. Lur, winginane sampean kabeh wis tak jak kok kene iki, tapi wektu kae nang dhuwur tak lur. Lah sing iki aku jajal kepengin medun lur. Kaya ngopo to kadare ing ngisor. Nah, iki lur, mumpung enek dalane medun. Nah, iki aku tak nggih medun, ndelok-ndelok kahanane kali ing ngisor kene iki ya, lur. Nah, apa yo resik ngene iki, apa yo piye ngono kan gua ngerti ya, lur. Nah, iki lur, iki aku coba ngulon lur parane. Sebabe gak sing koetan. Nah, bi mungkin tiwa dino wae. Nah, sing iki tak jak ngulon wae dhisik, lur. Banyune ngene iki, lur. Banyune bening, lur, pancenan, lur. Ae kadane bu yo rasa, lur, pancenan, lur. Nah, ning kene jero yo ngono kae, lur. Reget-reget, iki bangga enek. Tapi gak terlalu keh nemen. Upamane tinggi adus ya cek mentolo lah ngono lur. Nah iki lur sing ninggin keadaan iki wetengen ibu kuwi mang yo enek apringane lur. Lumayan okeh yo an. Yo mungkin sing kene ora patah. Tapi sing kulon kene lur ketokane koyo okeh yo dapurane pring. Apa ora dadekne serem yo. Nah iki lur. Suket-suket sing rambat-rambat yo keh. Nah, ini ki iso lho lur nek kene iki tinggi mau lo, tinggi omah macan, sing macan rembah apa macan sing piye, iso apa luwak, iso. Lah koyo ngono lho lur. Nah kuwi suket-suket sing rambat-rambat ndadekne rungkut. Nah kuwi nek dalane medun nek dalane munggah yo an lur, dalane medun yo kene. Iki dalan nang kali pokoke intine ngono kuwi. Nah, iki nek banyune pancen takoni bening, lur. Nah, ya tapi yo kuwi. Nah, tapi yang ketokane lur nek kene juga kerep lho lur, tinggi dulan-dulan, lha memang ketokane tinggi duranan bocah-bocah lur, yo an. Berarti yo kali iki yo ora patek nyeremne banget lur, ya berarti mergo enek tikae bocah cilik-cilik kae dolanan ning kono kemang. Lah sing kene lur. Aku terus ngulon lur. Dijal kae lho lur. Ketokane kok rungkut. Penasaran aku lur. Kaya ngopo to keadaane sing ning kali sing sor kuwi. Nah, iki aku wis mulai ngulon lur. Kaline jeru lur rotokan. Kek kene iki yo aku ora tau turut kene lur. Dadine yo rasa was-was, rasa wedi. Iki panggang duwe lur. Mergane aku iki dhewe lur. Nah, sebabe apa? Iki mang aku kan mulih mancing. Dadi bablas ae durat-duran ning kali kene iki pisan. Ketokane kaline api. Nah, kuwi aku mudun pengen delok-delok kali kene iki. Ya mungkin ya iso uga ngene-ngene iki akeh iwake lho lur. Mergane nitik panggonan-panggonan ngene iki biasane sok akeh iwake, mbuh kuwi iwak cengor, mbuh kuwi iwak urang, mbuh kuwi iwak wader. Biasane akeh. Nah, iki juga panggonane ora terlalu jeru nemen lur karo apa jenenge? Lemai wong-wong kuwi beda karo sing nggen kali cilik kuwi lur, nek nggen nggen aku nah kuwi jeweru banget. Tapi nek kene endek lur kaline paling sekitar karo lemah kuwi sekitare sak meteran punjul titik. Dadi yo enggak patek nyeluwek-nyeluwek nemen panggonane. Nah iki nek nggen kene iki sing apa sawai wong-wong yo ketok ya lur tinggi ngadek ketok dadi ni padang kene iki penak awan kidulan tinggi mancing tinggi apa-apa kono penak. Nah iki lur sing jine kali ini bening banget
juga nih gini gini ki hewan ini isis lelur adem apa ya mergo nek ngisor papringan iki apa mergo liane gak ngerti lelur nek iki lelur ya lelur nek wit bendo aku liat nek wit bendo nih pinggir kali ki hewane rotok piye ngono lelur rotok duwene wedi mergo nek daerah makwi daerahnya nek wit bendo ini biasane enek bangsa lembut sing nggone ngono kuwi. Nah, aku nek kene iki juga rada wedi to lho rasine, Lur. Nah, kae Lur. Aku terus bacet ning lon. Iki ning kene dapuran-dapuran pring iki kaline cetek, Lur. Yo enek sebagian sing jeru. Mungkin nek pas gen mbek-mbekane banyu kuwi jeru. Tapi lepas sing datar-datar ngene iki malah cetek. Dadi ne aku mlaku yo rada tatak liwat ngene-ngene iki. Nah, iki terus ngulon lur aku lur. Ngene kene sejenis isis lur, iup. Hawane iki juga penak lur. Najan to rada ngeri-ngeri titik. Penak. Beda karo sing ning ngene darah gen aku lor, darah gen aku wesing keluar atau bisa bani uang atau rumah pisan. Nah, tapi enak kira jadinya yura tak ada lor aroma. Tapi anggoni kan yo ora patek nemen-nemen ngono lor ya. Nah, niki lor mungkin di sebelah kono kira tak jeru lor. Ketok kan mambekane banyu. Nah, aku pilih lihat pinggir lor daripada soal aku teles. Nah, teles yo. Jepeber aku repot dan mulai. Nah, mergane iki adoh omah lho, iki lho lho nanti kaya ngene lho lho. Nah, oyot-oyote suket. Nah, iki ajane wong suket lho lho, sing oyot. Dadi niki nganti kaya ngene iki. Terkadang ngene iki lek oyote kuwi mung ora mati, iso enek godhong-godhonge lho lho. Nah, lek wis enek godhong-godhonge, ndadekne saya rungkut kata aneh niki kan wis mati lho dadi godhong yo rene oyote maksud sing mati. Nah kuwi tak sawang dhuwur lor idul okeh lor suket-suket sing ngono kuwi suket sing merambat. Nah merambatan kuwi sing dirambatin dilelah wit dhuwur dadine merambate melah katut dhuwur. Nah ngono kuwi lho artine. Nah iki lor nek nggen kene sak liyane isis iwak yo oke ngiatus yo penak apane seneng nih lor bacanan lor le upomane mancing ning kene iki dolan ning kene iki watune yo sing gedhe-gedhe yo oke. Nah iki apa jenenge iki kembangan lem dhisik tapi saiki gak usum kembangan ngene iki ngene iki dhisik ning kene aku tinggi kembangan lor ning saiki yo kuwi ora patek enek sing kaya gunane kembangan ngene iki. Nah, kembang kote-kotean lur lek ngarani ngene aku. Niki lur. Ae. Lah sing kidul, nah sing sebelah kiwa kuwi ketan jeru lur kaline. Nah, mula aku tak liwat pinggir ae dhisik. Nah. Engko lek wis teko anu baru nenggen tengah neh. Nah, iki lho lur. Sejine watune gedhi-gedhi. Ngen kene iki biasane iki okeh iwake urange lho lur. Mergo aku kerep dhisik golek iwak nenggon megur nenggen gon-gon ngene iki. Iwake urang okeh. Nah terus cekel-cekane yo penak paling-paling wong delik nek ngisore watu dibrengkal titik. Nah wis ketok arek nyekel alon-alon. Ngono kuwi lho aku mbiyen lur. Tapi aku lah golek iwak ora tau gawe alat sing renorno ya mung diguguni ae tok. Nah iki lek disawang lor kidul ngisor dhuwur rungkut lor patenan lor mulai rada rungkut yang sebelah kene. Nah kaya ngono lho lor. Nah pancen yo daten sing daten suasanane adem mungkin yo ngisor papringan iki lor iyup seger tapi rada serem titi. Iya ora apa-apa lor upamane ning rene pokoke nek kancane ya pangkat tatak-tatak wae. Nah iki lor aku pilih liwat pinggir tenanan ning kene iki mergo sing kae jeru lor sebelah kuwi aku nganti
mlompat-mlompati watu ngene-ngene iki. Mergane ya kuwi wedi lek swaku teles. Nah, ngene-ngene sak liyane hawane isis lek tidak pemandangan ya apik lur ya. Ya ora terlalu reget anggonane. Kudu atus, kudu nyemplung ngene-ngene iki. Nah, iki lur, aku terus ngulon lur. Nah, iki suket-suket tesing lemu-lemu, suket pakis, suket erno-erno lah. Oke, lemu ya aneh gini-gini ini. Seandainya suket-suket memang dipakai sapi doyan, mungkin ya. Orang patah ini ya lor ya. Nah, suket apa jenengnya pakis, jarang enak lor. Gini ya enak sing doyan, tapi jarang enak sing doyan. Kayak pakis ki. Kayak campuran erno-erno ini ki, enak sing godong pring, enak sing wah erno-erno. Tapi aku deh ya tahu loh lor jajal godong pring sing sih no, bu pring sing piye. Dibakarnya sapi ki ya doyan loh lor. Enak neh sing godong-godong pakis barang ini ki ya doyan. Tapi lah sing godong kembangan ki bu, aku rung kan jajal kembang kote-kotean ki. Seandainya kuwi enggak sing marai mendemi sing godhong gede-gedean iki kuwi ya sogo mergane atan titik engko dadi nerno-nerno akhire malah ora wani makane remane-man rugi tenangane kalau lur dadi sawang lur tak bareng nyawangi taneh kadane yo ngono kuwi kaline yo rada serem-serem titik lah iki lho sing taman jeweruwi lur nah kuwi asa lapangku paling yo enak lur dadi mengko timbangane aku teles yo pilih ora liwat ning kidul kemang. Nah, tak bacot nene lur arep-arepku iki. Enek pilihane lur jane. Lae ngon wedi munggah apa? Bablas. Jawabane merna loro kuwi lur. Pilih munggah apa bablas. Tapi tak pikir-pikir munggah lur aku lur. Mergo dalane wangel tenan buntu lur ten sebelah kono kemang lur. Nah, iki lur. Aku wis nek dhuwur mergo dalan sing tinggi mlaku lon buntu lur. Utawa aku wedi ning kono, wedine apa mergo ya ku mang. Kaline jeru. Nah, dadi aku pilih dalan dalan sing aman wae. Udah. Yes lur, matur suwun ya. Aku wis di baturi nganti tekan kene. Sesuk utawa dino, muga-muga wis iso petok maneh. Suwun ya lur.